ekalane kuno klawan sakti gonjang ganjing nyangendi lungane asem manis grapyak semana melu ilang ora kaya padatan lirih swara melas tresna ora keprungu maneh kemerit sorot konang bleret ora padhang gonjang ganjing adoh ing kabisan tipis rasa kapercayan sing disandang wurung anggone ngadeg jejeg ngarep kaya-kaya bumine melu mengkurep petenge mendung hawa atis neraju raga kapiyak cumlarat kilat hanyigar tawang asung daya linuwih swara lirih gumegah tumandang sesuk bali padhang Ndarajaya 5 Januari 2026